Mundur. Oh, ah. Bongko kowe. Mutar kowe. Mongso dadak njaluk banyu. Mungso karo Tumenggung Suryanto. Ambyar mlegane nganti kene marganing Patimus. Namo Suramrata Jaya Mrata Mudrapun kowe sapa? Raden Abimanyu. Sapa? Abimanyu. Abimanyu. Ora masuk. Sing tak goleki dudu Abimanyu, sing tak goleki Gatotkaca kok bocah klemar-klemer ngidak rek ora pendek kok maju ning palagan iki kaya ampu-ampu ya sekti-sektiya kaya digdaya mungsuh lawan Begawan Abdul Gentong. Apa rumangsa kowe sapa? Anoman. Kowe kethek Anoman. Iya. Dudu Gatotkaca. Udu. Sing tak goleki Gatotkaca kok kethek nganggo gaglakan apa? Mung ketheke iki kaya ampu-ampu, kaya sekti-sektiya, kaya wong Mahambara. Ora orane aku semingkah laku sisip tanding karo sing jeneng kowe sapa? Gatotkaca. Gatotkaca. Masa Gatotkaca legane ngati sing mbok goleki. Apa kowe wani tanding lawan aku? Nyododo didodok ngantuk luwih dhisik. Mudyar kowe. Ora apa-apa. Jabane ning jerone ngemprak-emprak kowe marake. Malasa. Iya. Piye? Ora apa-apa. Piye? Ora apa-apa. Kandhane ora apa-apa kok ngayal. Aku iki penting lho. Atayong.